Ngono start teko sedina nek Kang gak panasan Kang. Iya ya. Iya. Wis wae ngusungi bar kabeh bola oleh ngeriti karek ngedos. Wah, repot sih kayak ning ngono. Engko tak Ora torong iki. Tanam mati. Jangan batar gedang. Orang dino mulai kabeh. Kok jipuk ta sampeyan. Anu, Kuline jabas kok. dinane ku wis digaweni. Kok ora diterusno iki gene badan iki. Apa to iku ora dikongkon terus diterak ngono. Ya menawa ora dikongkon wonge diterak. Mosok suwi kok. Wong mencari opo-opo urung wong ngarit, Bos. Tinggal ngedos, Bos. Kalau ada pengangkatan ya, Pak? Kedan lar ya apa 10 ya di lupat 11 rolas iku ya. Dan iki kekayaan apa itu? Iya. Ancene iya. Dulur kowe. Heeh, makane dulur mbokku. Kita takoni retek iki, denger ya. Tak. Denger sang. Tinggal tetes terakhir, Bos, ngedose. Yuk, Jar. Iki nang semangan. Mangan yuk, Jar. Waktune madang, Bos. Wo, mangan sik, wo. Kalau ikan jane terus iki. Kan ora ora. Lha iya nyetan. Ayo Jar iki mau jare. Aku nek ana walane ra kudu mangan sego. Walang